apa? Dan Jombang, buatan Blitar. Dalangnya dalang suka Blitar, lima oh, ini Jombang. Oh, iya, leres, leres. Iya. Bisa apa-apa, ben berkembang, men. Beterbang. Merono ini men payu deh. Terbangi pon duwe sayap, piye. Ya urung tukul, nek kowe. Kang duwe. Durung tukul. Kapan Pak tukule, Pak? Ya isi suwe. Tukulah ya isi sidik, tadi nek mabur mikir. Oh. Ya. Kaya neng si nyun. Ya, niki. Sesideman. Oh, sesideman. Ya. Oke. Okay. Ayo, wong blesteran gini. Oke. Okay. Aku lagi ngerti bahasa-bahasa ini suka Elisa gitu. Bahasa apa? Culun, kepo, kepo, mager, mager, baper, gabut, magabut. Nek baper ya orang. Baper, bawa perasaan. Pasnya no baper lah. Ora. Aku rata. Tenane. Ono sinden anyar biasane, melirak melirik biasa. Aku karo iki jo. Aku wis tepung suwe kok. Oh, wis tepung. Lah ketoke mau matane rono-rono. Matamu. Weruh aku petrage. Aku wis tepung suwe karo Mbak Kin karo Mbak Lian wis tepung suwe. Sadurunge kowe takon nyinden, kowe viral tak gawe viral kuwi aku wis tepung karo Mbak Lian karo Mbak Iin wis tepung. Mbak Iin iki mbiyen sadurunge nyinden bakul duren. Oh, Mbak Iin bakul duren. Mbak Lian bakul apa? Mbok aku ora ngerti aku. Mbak bakul apa? Tempe. Aku tempe Pak. Oh, Mas Gowong kru kamera Pinus ngger podangune. Ya, akeh iki sing nyuwun. Ya, ora apa-apa. Ning iki sing nyuwun akeh wis tak akeke ori samawe dadi. Oh, ora apa-apa. Dan go anake ya ponakanku kowe. Waduh. Ponakamu wong kowe kok urung meteng. Lah aku karo Oriza sapantaran dan iki onti, tante, bule. Sapantaran kok Oriza wis duwe bojo anak loro kok kowe isih dhewe. Wah, rumang samu aku ki jomblo mergo ra payu po. Ora yo mergo aku ki ayu. Iya. Mergo galak aku ra galak. Aku ra galak. Sing galak satu-satunya Mbak Tatin. Kok nek aku galak Mbak Tatin iso ngamplek aku, Pak. Aja oh. Ngomong galak ning kene. Oh, kowe ngrasani Tatine mripate semono. Iya. Iya. Sesi deman, Mbak. Oh, sesi deman nggih. Yeah. Wiwitane ini nganggo sinden-sinden liyane WL ki ora saka aku. Sinden. Heeh. Sopo? Ki saka Seko sapa? Kesepakatan iki kanca-kanca pengrawe. Wizogo. Heh? Wizogo. Wizogo. Oh, sing pengen Wizogo. Heeh. Ben cuci mata ne. Ah, wiyakane iki men iso do. Sawangane iki men beda. Sawangane ben beda. Ya ora apa-apa. Iya, terutama sing bonang. Seng bonang ternyata mas kowe iki bojomu meteng lho. Meteng kok meteng. Yo. Eling. Yo, bantal dawa. Kula aturi eling. Bantal dawa. Wis langsung abang ireng rupane. Sowan menyang kutha gedhe ayo ibarate kaya wong mangan ki nek ming jangan terong terus yo ora enak jangan bening terus yo ora enak kala-kala dinei jangan bobor. Ah, jangan bobor. Lah ya gone kok ora ganti. Eh, sesuk, sesuk. Kuwi pewenangku sesuk. Pokoke akhir tahun akhir 2019 iki do neng omah ana layang tiba apa ora. Wedeni iki. Munine apa kuwi layange? Pokoke sementara kowe cuti.
medeni. Harap-harap cemas. Bentara teruska yung yon selendang kuning kang sangking buke. Wis tau dolan rene durung? Pino sono? Iya. Oh sudah. Oh denane? Oh wis kono kuwi ana tempat foto, ana anu. Ayo nggon kabeh ya ana tempat foto, jeneng tempat wisata ya nggo foto. Lah aku tak omong sik kok cocok banget ngomong. Iya. Gon sing ngene iki lho kaya I love you ngene iki. Oh I love you. Jantunge terus adine ning tengahe kae terus. I love you artine apa sok ngerti den? I love you ki artine apa? Aku ra nduwe duwe. Oh. I love you, aku happy kamu jarene. Happy apa? Happy senang. Kok beda happy karo. Iya, macam-macam Pak. Iki nek foto ning kono ya murah lho, bayare 3000. Mau njaluk to Mas sing kameramen e? Kru foto. Iya, kru foto. Kuwi nek foto ade dhewe rasa nggawa HP, rasa nggawa kamera, wis difotoke 3000. 3000 tok telo. Ya dik 3000. 3000. Iya. Seru nih, kene murah meriah yo. Ono bandolan barang. Apa? Bandolan. Bandolan, bandu sing digoneng rambut kae bandu. Gandolan. Gandolane ono. Dene yo aja tok gawe bandu. Bandulan. Nah, kene cangkeme apik. Ah iya cangkemku kok. Kudu apik. Marahi mangkel nek omong-omong. Bandolan, bandolan. Suara kurang bremono ning wasis ngungro angungro marang bendoro tiah sulestyo pijer ngincangake alis terus tresno sesideman we
Si duit riyen. Matur sempan nuwun. Eh, saiki sesuk aku duwe rancangan kira-kira wis setuju ra. Napa? Ki kanca-kanca ki nek prai sok jak kemah ning Pinus. Ning kene iki? Oh, oke. Tapi sing jireh ana lho. Sopo sing jireh? Paseno. Lha kok aku ndresel ning gone sinden-sinden. Yo ngawur. Padune. Jak kumpul ning kene. Ya ayo aja wacana to. Wingi wis njaluk apa ning endi? Bali. Pertama kali arep ning Bali, parkui Rasido, mangulon ning Bromo, Rasido meneh mangulon meneh ning Malang. Jane ora perkara Rasido, wektune. Ah, oh, wektune ya. Wektune saiki gagasan kapan? Kapan ya? Apa sesuk suatu saat digawe prei sesasi ngono nggo piknik. Oh iya, ora apa-apa nek disponsori ya gelem. Aja kuwatir, apa padake Pak Sino iki cah tipe. Waduh. Lah ngono kuwi lho bos ki wangune kaya ngono. Neng sesuk nek bar piknik terus tutup. Kok tutup? Golek pangan dhewe-dhewe. Pait. Ha
Ayo iso tekor nek sesasi. Iya. Kapan-kapan nggih, Pak. Kowe nggawa bojo, do nggawa bojo dhewe-dhewe. Iya, anake yo dhewe-dhewe. Ana sing loro, ana sing telu. Ya ora ngono kok. Ya kapan-kapan, Pak. Ya, wis esuk diagendakan. Nggih. Ya sangu dhewe-dhewe wae, sangu. Apa seko dhewe, lawuh dhewe, kon nggawa dhewe. Aku nek perkara kuwi aku ora setuju. Kenapa? Aku luwung bayari mbane dirasani. Kaya ora ngerti watake wiyaga-wiyaga iki. Wong aku ngerti kok anggere do mlumpuk aku teko bubar genah ngrasani aku. Iya. Wis kena tak titen pokoke. Iya. Nek ora ngono ya wis kebacut teko cedhak terus do. Terus ganti topik, gayane muni bonangan nggon ngono wae lho. Ha, bonangan ndasmu. Iya.